dipun medali makhluk putra-putra niku mugi-mugi barokah sedaya dadi awal kekayaan kegiatan sebabipun dipun seakan begitu dengan Allah amin Allahumma amin. Iku aja dibilang lho. Jimat. Jajang-jajang aja dijajak. Apa tuh? Ngoten nggih. Pun datang sedaya kang kula hormati, iki Pak Panjenengan mangke mubeng kuat ya. Alang-alang aja ada kan ya sudah bikin Allah iki. Kan ora iso mubeng ping 3. Nggih, sampeyan ora usah disaduk ikune. Ben mumpun anggere dijomplang lah. Ben apa? Mbak kena gelada apa-apa ngono. Rasane dibuka dhewe. Ora salah itu disaduk, sampeyan itu dhewe ditumpah ben. Iya niku nanti disaduk, salahnya duwe sikile malah bobrok jepet. Jadi belanja rasa disaduk, maka gede bangno sampai rasa royokan. Kita Fatihai mugi-mugi kanthi Pak Panjenengan Allah sokno rahmatipun Allah sedaya lumah tangganipun sedaya pinaringan barokah awal akhiripun ngantos putu wayahipun amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Jika kali kita Fatihai mugi-mugi anggenipun napa padur rezeki dipun gampelaken Allah lantar usahanipun barokah rezekinipun manfaat rezekinipun dunya fatal akhirah. Al-Fatihah. Dan kabeh tiga Fatihah mugi Allah paring kawirjunan keselamatan sedayanipun keluarganipun anak putunipun anggenipun gesang sedaya duit dunia ngantos akhiratipun dipun paring selamat dening Allah amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Mangkele mlaku aja saya tengah nggih terak kapan minggir rada minggir terus nanti ping 3 kurang mulai nek atus musala lama-lama berarti wis bar ngeten nggih mulai anu badul iki tabur pamaran. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allah salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.